disuguhkan berbagai seniman seniwati dengan solah yang anggun dan luar biasa. Di mana di kesempatan malam hari ini didukung langsung oleh RN Pro Audio, Dedan Lighting, Rijing AG Production. Juga ada satu persembahan tari tentunya dibingkis manis oleh teman-teman seniman seniwati dari kapal Mergawati Kedu. Ada Krido tu Ronggo, Ronggo, Ronggo. Jane kang sinawung kendhek ayu sajane wilahen angin luminami Purwakane
Nuwun para kadang Sutrisno Budaya. Ngembil para kadang Sutrisno Budaya keparenga kawula matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dumateng pangarsanipun sesepuh miyang bini sepuh so para alim ulama ingkang pantes sinudarsono pengembating dusun dumateng Bapak Kepala Dusun sak stafipun Bapak RT RW ingkang dahat kinurmatan dumateng warga Dusun Libak Klepu Keranggan para kadang Sutrisno Budaya ingkang winanting karayon sumrambaing para kadang seni ingkang saking Dusun Pringsewu saha Guadungan Tritis ingkang binagi mulya sumrambaing para rawuh kakung Sumanawa Putri ingkang kinurmatan. Saderengipun kawula matur rangkung rumiyin kawula tansah ngunjaraken raos puji syukur wonten sak ngandhaping gesang inggih punika Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan karahmatan ing saat dalu punika kula lan panjenengan sedaya waget pepanggihan kanthi pinaringan widodonir ing sambi kula kawula sarombongan derek geglandhen pentas seni kuda lumping ingkang saking dusun Kapal Desa Mergoati Kecamatan Kedung pramila kasukuran kula saha sak kadang kawula seni tansah aekoraken kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat sarta salam kita kunjuaken wonten ngarsa dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula tansah ginadang barokahipun, ginadang sawab pendonganipun, ginadang wilujeng benjang wonten jaman yaumil akhir pramila kawula kanthi ucapaken amin Allahumma amin. Saklajengipun tuhul nepatno ing deduka tenebening sarining sendu lumaber sedaya masyarakat Dusun Libak Desa Klepu Kecamatan Keranggan kawula ing mriki minangka netepipun undangan utawi dipun aturi nderek gegladhen pasinaon pramila ing sakmangke dumateng rombongan krida turangga seni kula mbok bilih ing samangke para jongki-jongkinipun anggenipun ulah redaning kuda pranjenenganipun sesepuh miyang bini sepuh saha para rawuh kadang Sutrisno Budaya kawula suwun ingkang ageng pangapuntenipun. Awit kawula sarembangan tasih saklebetipun pasinaon. Mekaten ingkang dados pamatur kawula ing samangke sak paripurnaning kawula pentas utawi gladhen kawula sarombongan badhe tras nyuwun pamit
lan nyuwun tambahing pangestu. Murih kawula ing samangke ing margi nirbaya nirwikara nir ing sambikala. Mekaten ingkang dados pamatur kawula, mbok bilih anggen kawula matur saking awal dumipun akhir kathah kelepatanipun saha kekiranganipun kirang pangrakiting wicara kirang soba sita anggen kawula sowan dumateng ngarsanipun sepuh miyang bini sepuh pramila saking pribadi kawula utawi saking rombongan seni krida turangga nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Minangka pamungkasing atur kawula jaya-jaya tuwi Bantara Widada ingkang senedya. Mekaten ingkang dados kawula pamatur kawula cekapi wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.
Amur wani laran ridho yekti amba perkantine munggo kantine gesang kula becik kang bener kelawan lumpuh sakabeh kesandangan nyoto mangkono wong urip Kung awit ka wastu nama sidom astu tilam caka tawono Kung awit ka wastu nama sidom astu tilam caka tawono Kung awit ka wastu nama sidom astu tilam caka tawono Kung awit ka wastu nama
sampun dumados. Kang sesuling Prabu Pakaraja. Prasetya kang agedilan. Awatak brangasan. Beris ukti boten rimo pantuning pangeran. Adigang, adigung, adiguna. Kang sumondhok wonten ing salabeting ati. Rikala semanten kerajaan Pengging kang ageng ayem kemah ripah loh sinau. Dadosaken kenukuting ati Prabu Koko pengin kuasai Pengging. Pramila tumados perang tanpa sehingga prajurit Pengging katakan dumugening layon.
Mengatakan bebareng beksa, tepuk tangannya mana buat Krido Budaya. Nganu kan salah Mbak Ince salah Apa? Krido Turangga, Krido Budaya. Pangapunten lho, pangapunten. Krido Turangga, tiwas tepuk Seneni tangan. Ki Ayu nggo hamang. Ya. KRB Krido Budaya. KRB Krido Budaya. Oh, luar biasa. Matur suwun kadang-kadang Krido Turangga, kapal Mergawati Kedu, matur Cek. suwun sampun kersa nyawiji nderek ngregengaken sasana ing dalu punika. Yes. Nggih. Ini makin lama makin rame, Mbak ya. Heeh, makin rame. Iki ana apa ya? Karang nyong ya gak takon kok. Apa? Kok rada uyek-uyekan ngono ke? Oh, wong jajan kok ya. Oh, jajan. Wong bulan Ramadan, bulan yang berkah. Bulan Ki, terbebas. Wis lebar Ramadan iki. Oh, wis apa? Nanggo nyong isi do badan. Pak Dan. Badan kok ya. Ngos-ngosan. Heh. Dewe saka mburi. Heeh, kayak mak Kemudian- kliyep ngono kok. Kok wis serampung. angkatan kok, wis angkatan. Wah, ayo wis ah. Inggih. Melayu. Matur suwun nggih. Beksa saklajengipun. Nuni nggih. Saking Turangga Argo Mulya. Niku saking telatan Nggih. Pring Berarti Sewu, Pring Sewu, Giri Purno, Ngadirejo. Luar biasa. Iki Kaderaken nggih. ndak sing ceritane berandal budal kuwi. Berandal budal, heeh. berandal Mengusung budal. tema yang beda dari yang lain. ngono kuwi ya. Heeh. Luar biasa. Oh, jogetnya gumyak pokoknya itu. Pokoknya heeh. ki pokoke resik ya. Ki resik. Diteni, ki diteni
apa kerapete resi. Nah. Nah, kok diteni barut. Tapi luar biasa loh. Itu mengusung tema yang beda dari yang lain loh. Di Temanggung belum ada. Kecuali itu loh. Dari Tronggo Argomulyo luar Tronggo biasa. Argomulyo. Temane beda. Apa kan? Lain daripada yang lain luar biasa. Jogete yo gumyak kompak. Yogone yo rancak toh. Ya sing penting nek sing dereng pernah ningali Tronggo Argomulyo iki ampun kaget. Mbak bilih mangke wonten mbah-mbah kagetke kok priye gelut-gelutang apa priye? Kok tak dikirane to. Ora. Engko pas lompret-lompret dikira kesurupan tenan. Engko malah ibu-ibu lah kae tulungi. Iya. Jebule yo kayak kesurupan etok-etokan. Itu Golek adalah lencong. itu adalah apa? Satu adegan untuk menganukan suasana kuwi apa toh? Ya intinya yo ben suasana itu menjadi meriah toh. Terus bikin semua penonton terpukau ngene kuwi toh. Oh, terluka? Terpukau. Oh, tak kira Kok terluka. Ya, Ku nek terluka nek kendine ring penonton ya. Oh, iya. Kadherekaken kadang-kadang pratangga saking Tronggo Argomulyo Argomulyo. nggih kasuwun ninggal-ninggalke mawon tumuju wonten sasana piniji nyamaptaken pratangga ingkang badhe kangge samangke menika cek sound rumiyin. Kadek kelontengan sih. Kadang Ya. kelontengan dhisik kok ya. Oke, Mas Cahyo, Halo. mungkin tanpa mereka juga tidak ke expose ke mana-mana. Nah, kita Oh, sama-sama ternyata di YouTuber sini ada. ini. YouTuber Maksudnya di kayak yo, Eh? azangnya kayak nonton. Oh, ayangi anu toh. Siapa namanya? Jenengannya Halo, sapa ya? halo sayang yang Halo, lagi nonton. sayangnya Mbak Inces ya. Sehat-sehat ya di sana ya. Dia kayaknya nonton di Arzeta. Di kayaknya. Arzeta ya? Ada kan Arzeta? Di mana Arzeta? Ada mana sing ndi nge? Kak sing ndi kamerane sing ndi? Oke. Oh, Halo oke. sayang. Halo. Temenin Ini aku ya. Anu, kita absen dulu ini banyak YouTuber-YouTuber kita. banyak. Ini di live semua toh Mas? Ada yang enggak? Ada yang enggak? Ada yang Kita enggak. dari yang pojok sana. Pojok kene endi kowe Pojok kan? sana. Ora Dari meneng mana ae, kowe? Mbok. Heeh. Heeh. Kowe HP-ne rak gigal kowe lho. Endi kowe? Ya Nama- ente. Anyo ora krungunya. Jagoan maju. neon. Jagoan Jagoan neon. neon. Heeh. Jangan lupa di subscribe, like and comment and share and like and comment and share. Padha wae. Jagoan neon. Itu dua